Alhamdulillah pemirsa, ternyata berhasil. Tidak sia-sia main jajal gawe bolu kukus pisang. Loh, mentur mentur pemirsa yo mekruk ngembang sekali. Tuh. Wis sekarang wis roh. Ternyata gampang. Kita coba ditumplek pemirsa yo, dipotong-potong dulu. Mateng. Jadah iki mang tak jajal pemirsa, tak cuwil dadak man tak tepung, cuma tak kasih minyak. Bismillahirrahmanirrahim, mudah-mudahan bisa ya pemirsa, tidak lengket ya pemirsa. Kita coba dulu. Walah soalnya ranek tepung iki mang. Bismillahirrahmanirrahim, dicoba tak godoke. Malah ora kena pemirsa, lali gak dikek glepung. Gitu pencet-pencet enek ngono. Aturan dikasih glepung cuma tak kasih minyak. Aduh kan. Astagfirullah. Angel. Glepungnya lali. Song. Kita coba ya pemirsa. Harus sabar. Gimana jane tepung terigu ditaburin. Wis tidak mau menyerah. Yang penting sudah jadi. Gak mau menyerah aku pokoknya. Harus bisa copot. Jane mentega sama glepung. Nah, tak sogrok ben coplok. Ya dimaklumi alatnya yo sederhana. Yang penting jadi pemirsa. Jangan diganggu toh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tidak sia-sia. Akhirnya lepas juga, masya Allah. Hatiku senang gembira pemirsa. Ternyata berhasil. Wis saiki berhasil toh. Nah, tak mek piring kita balik ya pemirsa ya. Kita balik ketumplek ora plek ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Tretetet. Wis dipotong-potong. Tak potong. Iki pesone mang. Pitike ngemleng ae ta. Kita potong-potong. Sik. Jajal ya pemirsa. Bismillah. Ternyata mentur-mentur. Berhasil. Bismillahirrahmanirrahim. Mentur-mentur. Kita review pemirsa ya. Bolu kukus pisang. Saiki mau ono samilah pitik ucul. Tak esi yo mbuh sampean apa. Cuma ning kono mesti Mak kok cingak-cinguk. Lah iya iki krungu swara wong golek pitik. Nah, iki pemirsa koyo ngene. Ternyata berhasil. Wis tak potong-potong. Metu ndi tenane? Iku lho sisih kidul. Anding anu. Iya. Lah kuwi lak iso miber ya? Iya. Sik tak kekane. Ambek dhuwur kok bolong embu. Iya. Lu kan pakai apa? Bentuk.
bolu pisang kok lho. Aku tak bikin. Aku gawe bolu. Jajal kok. Ya cukup tangan ya. Iki wis tak ketok ikut kok. Angga. Iso. Oh. Balik ngono. Jadi tapi masih gak enak juga. Lah yo iki lho miber berarti. Oh kuwi. Ya, kebetulan. Kalian ini. Yuk. Heeh. Ape tak review. Hah? Ya alhamdulillah ra tau gawe. Bane saonone. Iki nganu gedang. Hah? Piye? Peralatan duwe kabeh. Iki gak tak mixer. Ngene tok. Mari njok larang ngomong gawe aku. Iki mok loro, Sam. Iya. Loro ndok pitik kampung sitok. Larang mari njoke. Iya, iki mang lak aku teran jajal ora tau gawe. Aku ndak tau gawe neko-neko. Mending dinggo lawah. Ki mang timbang nek gedang ah. Timbang ana wonge pemirsa amake ngono ae nek wonge. Memang nek mes sijik ngaret. Berhasil wis roh carane ternyata gampang yo. Dadi nek duwe gedang rontok dalu wis larang gak larang pemirsa daripada tuku yo malah luwih larang. Dadi mok modal ndok loro ae karo lengo kletik. Aturan bluben tapi mae lengo kletik ae. Wis tak kurang mentur-mentur. Tapi yo wis alhamdulillah pemirsa berhasil. Ini ki mae wis seneng pemirsa soalnya mae kan gak pernah gawe jajan sing reno-reno. Empuk. Bismillahirrahmanirrahim. Legine yo pas. Nek lek mes liwat. Nek roh. Kayak emang Mbak kan yo rene, cuma Mbak kan rene iki pas urung mateng pemirsa jek tak kukus dadine yo ora iku. Ndak darani pamer pemirsa. Dadine nek para yo nek anu yo ngono mang. Soale nek digorono-rono ki nek gak mandumi ki yo sungkan. Wis kenyang. Ndok larang. Pitike ucul. Wonge ternak pitik dikurung pemirsa. Dadi kuwi mang mengo. Coplok alate. Nek wae mak tak liarno. Morak marik. Wis munggah meja. Munggah nang kayu-kayunan. Ambune seger. Soalnya dikasih vanili. Wis pemirsa yo.
wis kenyang. Nggih dipangan-pangan dhewe. Engko nek wis kalong separo, tak rono. Engko nek duwe mulih mbek pake. Ngono mang. Nek pake sing disenengi ya di kuwi pemirsa. Nek ora seneng ya wis kaya seblak kuwi ora seneng. Dene yo gak dingin gak apa-apa. Terus pemirsa. Wis kaya ngene. Tidak sia-sia aku bikin bolu kukus pisang. Engko nek Mas Andi mulih nek jadi gedang digawekno. Bedi gawa pemirsa. Iku yo kimeng termasuk kakean pemirsa delok ngantek luweh saka citakane. Embuange tenanan. Wis pemirsa cukup sakmene videone mak dina iki. Nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyak kali. Agung koyo banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki seperti biasa pemirsa yo mae wis rampung. Iki mau mae wis semayanan karo Lek Mis pemirsa. Yo arep milih Mbah Martun. Jadi Mbah Martun iki ndik bengi wis bali saka rumah sakit pemirsa yo mae yo wis dikabari karo Bu Kasri. Cuma kan mae ditekoki Bu Kasri muni ngene. Anu Bu, kula kan ibaratnya kula kan awak mae kan edak pemirsa. Jadi kula sanjang ngomong karo Ibu ngeten. Anu Bu, sepurane kula kan celak. Ibaratnya nek niliki ape sesuk, ape bar sesuk, maksudnya mak iki ngono. Terserah mae. Jadi gak teko langsung tilik kaya ngono kuwi pemirsa yo. Terus Mbah Bu Kasri iki guyu pemirsa. Tapi ndelalah kuwi zong pemirsa yo. Ndek bengi mae ketemu karo mobile Mbah Martun saka rumah sakit kuwi pas mulih ning warung kono yo pemirsa. Ning warung Tugu. Jadi ternyata Mbah Martun kuwi gak didekek ning omahe dhewe kene pemirsa yo. Dadi didekek ning Dong Talang, nggone anak wedok. Jarene iki mau yo jarene Mbak Kesi karo Lek Mis mau nek kondo yo jarene ning nggone Nduk Win. No, ning nggone anak wedok sing saka Jakarta pemirsa. Dadi ki mau Lek Mis ngejak engko nek wis bar ngarit, wis mulih ngarit kaya ngono. Lah berhubung Lek Mis ki uga mulih, dadi yo mak ngenteni. Wis engko bareng-bareng tilik metu Gunung Kunci pemirsa. Mak nek ngarane pok angger metu kono ki metu Gunung Kunci. Soale nek iki medhun nanjak nek pas rono. Kok nek pas mulih munggah dhuwur pemirsa. Jadi engko kaya ngono. Wis mak yo gak golek apa-apa pemirsa. Wis gak nggawa apa-apa pemirsa butuhe niliki. Wis sing penting selamat, diparingi sehat meneh. Kok jenenge wong lara kan cangkeme pahit ya pemirsa. Tur yo engko mesti butuh iki yo njaluke yo ndang mari pemirsa. Tapi nek urung mari kan biasane engko yo kontrol. Butuh pengen apa kaya ngono. Nek ditukokno awake dhewe kan gak ngerti kesenengane pemirsa yo. Maksude engko yo mesti gak kepangan. Intine engko yo sakjane yo kepangan pemirsa, engko kan yo sing nunggoni ngono. Cuma mae inisiatif arep tak angklopi ae pemirsa. Dadi engko ben iso dienggo tuku kesenengane Mbah Martun dhewe kaya ngono. Tur yo ora abot-abot nenteng. Beda nek rumah sakit pemirsa yo, nek rumah sakit kasare kan
nggawakno sinunggoni karo eh angklope engko sing lara mang nek pengene ndang apa-apa kena dienggo tuku kaya tisu, kaya pampers, kaya lenga putih, kaya wis pokoke keperluane sing lara mau lah pemirsa. Jadi iki mak ape simpel ae. Kaya ngono iki sambil menunggu Lek Mis pulang nanti baru dilanjut lagi ya pemirsa ya. Oke, dilanjut sampai tapi kemungkinan kok yo gak tak iku pemirsa yo soalnya wong loro. Jadi mae wis tak hati-hati dhewe lah pemirsa. Soalnya wong ki gak padha pemirsa yo.